aja. Yeah. Sebab yeah, bener gak jare wong guru sing paling hebat lakamani pengalaman. Bener nah. Mudah-mudahan Dirjo kagian tobat. Tobat. Kata kena azab. Cukup koplak boh. Nah. Iya. Kaki mamaku. Mamaku Ella. Kaki panitia. Kanggo panitia. Ajak kalian kanggo Pak Haji sing duwe haji. Pak Haji. Kaki ngormati wong prapat. Wis cukup sepisan go pengalaman. Ajak dinema dinemoni anak budut. Macem-macem perbuatan manungsa. Mata penjara tempatnya wong nebus dosa. Wis cukup ngeling nampe kok belaknya. Wis enak enak enak. Wis aja ngumbangi bae blak. Ang pengalaman iku cait kan. Lah, molane ga. Krungu kaken banget dadi wong manusa. Krungu aja ngadirna gaga, aja ngadirake lagi seneng sira. Bakal lagi sugi. Krungu kaken pegaweane. Iya. Bakal ada turnamen bola ning Sumber. Wah, bandare kan. Setan. Eh. Bagus. Sabar, sabar. Koplake sabar. Tenang. Angen-angene sing sabar arwe sing tenang. Jaksa sing kuasa nentokaken kabeh perkara di sidang jujone sing bener pasti kedenger sing salah pasti ketara cocot cocot ya beli ya iya arep wong bener pasti kedenger ya iya sing salah ya pasti kesal sejen karo manusa kuno duduk kanda duduk dongeng dudu saking Dirjo cengeng dudu aja pada berbuat salah ning dunia anak neraka neraka dunia berarti larane ati kaya diiris-iris duh kelingan kabeh kang ditinggal kari jadi saksi molane segarang-garangnya menusa are ning jabak ning jero trali madu nangis laka wong hebat laka wong sakina ala kabeh tenang apa molane ga molane plak pokoknya bae Bapak Haji Niwan pinaka bos HN bisa nulungi temenan temenan mamaku ketik ya waktu cimin hakim jaksa sing kuasa nentokaken kabeh perkara ya iya datang kepala pengadilan sing bener pasti kedenger sing salah pasti ketara sepandai-pandainya tupai melompat akan jatuh juga bener nah, harus seperti itu sadar sadar diri duduk kandang duduk duduk donge duduk duduk saking Dirjo cenge aja pada berbuat salah minggunya anak neraka eh neraka kan wis cukup sepisan go pengalaman romo beli aja tinema tinemuni anak putu macem-macem perbuatan manungsa penjara tempat tewong nebus do kelek masa mau nebus kelek
Jadi penjara tempatnya wong nebus kelek. Dosa. Ya iku si Dirjo. Nang. Kanggo pengeling-eling kudu kuplak. Ya iya lah. Ya iya. Nang.